kowe? Arep mulai aku, gedhe rong mulai kok golek buku sane aku. Ya wis lek aku di sawang, hati-hati. Yo. Le, tas wangsul to sampean. Kek teko ngendi ae to le sampean ki. Suwengi ra mulih blas. Turun mek kancaku, Bu. Gara-gara ngarep tugas. Arepe mulai dalon. Wis jam piro iki? Wis gek adus, siap-siap mangkat sekolah. Nggih, Bu. Bu, kula tugas Ririn. Lho kok kesusu to le, wong iki sing goreng sego yo sarapan dhisik. Sore Bu, Mbak. Lho mengko yo ora sarapan jenenge. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kopi kapan dulu sih kan yo? Sing hangat bisa. Piye to bakal ndak sekolah iki? Malah marung iki. Bisa apa sih kangkang? Kuwi yang sing anget kok ngene. Tapi ada sangat hatiku, ambiar ini rasanya. Esuk-esuk mesti lek curhat awakmu. Enggak. Iki ki awakmu mesti bolos. Delok jam piro kae? Jam 7. Si Yahmi ini lho kangkang, telat pisan sampai ora apa-apa. Ping pisan pindho ndak apa-apa, enggak. Ning lek 3 ping 4 ra yo suwelat. Rolas. Bentuk. Ini kene yo. Piaro gorengane. Enggak dadi apa sok awakmu. Nyapa sepedamu? Anu mas, katanya les. Malah les tak berani gini. Ora usah, mau sampe selak kaset sekolahe. Ora gini. Loh, sampean cah SMK 1 to? Mas, aku Siti, pindah saka Kediri. Walah, aku Erlangga. Bisanya celuk atau caca. Saya ndak tahu tumon. Dek mas, kilo tangannya sampean rusak. Tur mas. Kamu ngaku ya mas? Iya, mah aku. Ngapain ya? Loh, ikut-ikut sama semangat sekolah mas. Ini sama sekolah di kaset. Wis eno. Ora kurang carane yen jodoh bakal ketemu senajan dipisane yo mung sawetara. Cah yo mulai mampir ngopi mek Kang Adi yo. Yo. Tenan iki. Tenan. Loh. Iki mau Siti to? Masalah piye kabar ibumu? Sehat to? Tambah ayu cah iki. Rusak iki lho kon iku mas. Iki cah lurus kenal ta awakmu? Ya wis lah, aku kan dhisik cilik nek Kediri kono. Lah, Siti ki kancaku pas cilik kuwi. Loh, meski iki kancane Mas Erlangga pisan ta? Gak kenal aku, Terus. Lah. Gayamu nek ngarepe cah ayu ae kok ngono. Tapi tenan lho, Sit. Awakmu dhisik kan sik cilik sik umbel-umbelen, rembes ngono kuwi. Kamu kok ngisi-ngisine aku ta, Es? Ora apa-apa jenenge cah cilik yo ngono kuwi. Aku biyen yo tau ngono kuwi. Timbulan tai barang. Mau Erhes, aku mulai dhisik yo, arep juga sepeda nak penitipan. Oh, tak bateri ya, Sit. Lho, iki petok malah ditinggal dhewe ngene iki. Erlangga iki ngono kuwi lho, lek ketemu kanca anyar lali arep kancane sing lawas.